katur sedulur-dulur kula ingkang wonten tedunan ugi wontening Jumantara sugeng midhangetaken pangadiman ugi keluarga besar Bapak Haji Gino. Katon merak ati solalan celagane nang semake dasar ayu pasuryane gandes luwes kewes ramboseni manis seme bebasane kaya pait madu konas kanes pacane gawe sengsem rasa jroning kalbu ora bisa den selaki mung sira wong sing tak impi-impi rina wengi mung kelingan wewayangan kang reri duati bobu ngaku bisa sesandingan lan wong ayu najan sak kedeping netra bisa gawe ati dadi lega petis manis aja ngucap ora teges tanpa guna kepiye wertine petis manis sarapa langking saumpama kepiye karepe aja ngucap yen to amung samudana damar mancung cepet rasa kang samar geger mikir pikelai
kula tejabang kang uyap daya trima luwung kanggo kanca jroning sepi monomo ni Mbak Rini dalem lek temek iki keluarga Watu Tumpuk ki nek duwe gawe ora usah bingung-bingung. Cukup karo Mas Parmin Devina Nada. nggih betul Iki wis apa-apa komplit. bersama Mas Parmin Ya Mas Parmin Devina Nada. Wis saka wit saka bumbon saka sapi mergone piyayi mriki niki nek duwe gawe kuwi nek urung meragat lembu ta urung mbleh sapi kuwi urung diarani mantu. Ngoten Mbah Wito. Lah kandhane. Kula gesek kemutan jenengan wong ya kulino rene ya Mbah Pak Parno, Mbah Parti niku wis kelingan. Niki juragane sayur nggih teng mriki ta niki? Oh iya Mbak Yati. Teko ndi mau? Tes petis manis yen ngucap sing ati-ati sata enteni Tatya kanthi nyata bebrayan sejati dot kalamun weruh sliramu teten iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak pendem sarwa mikir ati tan bisa jenjem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman loro tresno senadyan ada yen kadulung nanging caket sajroning atiku nggoneku nandeng tresno iki wis kinodrat sak dremong lampahi Ula sawah sapa ngendut depan omah ati kang wis kapilot saiba bunga rasaku lamun bisa cecaketan seliramu monggo Mas Yanto wonten menjing Mas Yanto Pak Enanda Dimas Gono ugi Mami Catur Mami Asih Mbak Estirin ya juga Pak Cianto yang di Malang Bunda Trin neng
Kalimantan. Bunda Tri nggih. Pak Nardi yang di Sukoharjo wilujeng midhangetaken. Tania Jaya. Ya Mbak Anarjaya. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu tuk rasa tresno kang tak sarwa mikir hati tan bisa jenjem kaya rapi songon cati Ananda Multimedia wanci tansah anggodo ati MP nanging aku wedi bloko wekasane temahan lara bronto yo atiku geneku nandang tresno iki wis kinodra sak tremong lampai ula sawah sapa ngendut datan owah atiku wis kapilo sae bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu gelang-gelang sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyene tresnaku
rasa apa pancen selera ora krasa opo sliramu ra ketut mung rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni ning rejeki Gusti sing mari kelang kalong dadi saksi muga sliramu ora bakal lali wiwit donya nganti akhir wong ayu sing tak pikir puyeng rasane pikirku nalikane sepisan ketemu rino wengi ra bisa turu anane mung kelingan sliramu apa jenenge wong kanjung ngalor ngidul anane mung linglung banyu bening disapa yuyu montang manting mikirke sliramu ni mas wong manis kepiye rasa atimu tresno iki ra bisa lali tresnaku tan bisa den selai ya jenenge lagune dhewe iki ya iso lali. Ampun ngoten lho Mas Pendak. Bunga rasane atiku yen kelakonnya ding marang sliramu rena wengi tak impi nganti kiamat gedol Mas bakal tak
enteni monggo Mbak Mayang Lagune sinten to Pak Detomo? lagune wong pertelon lagune lek temek Lagune lek temek ayo ugi katur Mbah Kardi wonten ing Karanggaleng Mas Mali wonten ing Alas Tuwa ugi Mas Carik wonten ing Kalangan Pak Enanda Mas Wibisono Bengkok Mania Bisa
dalam urip iki. Oke katur Mas Gondrong Ya, Bakso. Mas Gondrong Bakso. Mas Erwin, Mas Oke Mas Batman juga midhangetaken linangkung Mas Kancil wonten Jakarta Pak juga Sri Membo. midhangetaken Pratama di Sumsel, selamat siang Mbak Ani. monggo Mas Yanto, Selamat. Mas Beni, Mas Erik, Indah Kargo, sumuruping surya wayah sore mendung katon leli mengan kok yo mbarengi atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang muspro apa pancen pacobaan urip iki sliramu nato niatiku apa tenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu ngemu wisa apa pancen wis pinesti ramu ke bacut tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku najan perih jroning ati mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki wah Yen sinambang ana netra sapa wong sing ora nandang tresna janur kuning langkung langkung sapa
tresno iki naramenya saya sepi malah tambah nyiksa waton kopi Sehat selalu sedulurku Jatipura. Yo yo yo. Kiwir. Oh. Ananda Multimedia. Hai. Yen sinamban ana netra sapa wong sing ora mandang tresna janur kuning Lah. sapa wong sing ora nendang uyang Mas Tarmuji sehat selalu. nendang tresna rina wangi nanging aku ra iso godhong kates ganti Ye. capi setetes tresno kanggo tembah hati pamujiku wang bagus muga sliramu rapat Mas Lili sak rambahan ra apa-apa. Garap gecul bojo loro. tresnamu bakal edan Ya Mas Gondrong bakso wilujeng midhangetaken. Nggih, sembah nuwun Mas Gondrong. tresna iki ana mendang saya sepi malah tambah nyiksa waton kowe nadyan aku uang ora duwe modal laras kang bicilan ayo bari nih monggo Nggih, Mbak Dika. Ya Mas Gondrong yang dideres Pak Sarik Marto wilujeng midhangetaken. Monggo Mas Santo wilujeng midhangetaken. Mas Mali, Mas Tarik Joko. Abang biru lampune disko. Waktu kuru. Awak kuru Mas mikir bojo loro. Bojo sing anom njaluk disayang. Sing tuwa njur wegah ditinggal.
turu andem tresno mas uga andem wektu mikir butuhe mikir belanjane jere saiki bingung atine talongan dina mulai mrana talong dina bali nang kene sing setina kanggo sapa sing setina kanggo wong liya dina kanggo wong liya Monggo Mas Pendak. Oh nggih. Dereng Mas Pendak tasih wonten wedalipun? Nggih. Nggih. Tasih wonten wedalipun Mbak Rini nika. Nggih kangge minyak regenging swasana keluarga Watu Tumpuk mriki. Nggih. Sinarengan kalih komplitan Devina Nada Mas Parmin. Wonten dalipun Bapak Sutiyo sekalian. Bagi keluarga besar Kakung Pardi Didi Pur bareng ngaturaken langgam-langgam kejul sawetawis mbok bilih para tamu enten ingkang nggadahi kabisan bawa nyanyi kula sumanggaaken cecala dhateng kula menawi mboten saged nyanyi utawi dono swanten monggo kepareng ngersakaken nggih mboten dados napa gratis-tis mboten bayar. Dik Tika mbok coba jenengan ngaturi bapak-bapak napa ibu-ibu Menika pangombyong besan napa tamu saking pundi Pak Bu? Warga Oh, masyarakat wonten Watu Tumpuk. Jenje alhamdulillah sami sehat sedaya niki Pak Bu. Sehat. Alhamdulillah. Alah Aku bagus e. Cek kelingan kok jeng ndek mben yo tau ditimbali bola bali ning Watu Tumpuk kene. Oh, pun langganan. Langganan. Mergo nek ora langganan tanggapan yo langganan golek rosok ning kene. Mosok jenengan teko kene dhek tenanan. Oh, lah tenanan no lah. Saestu Bu. Nggih. Engko gek nyolong pitik ya Ora. Pitikku ning omah wae akeh kok. Rai-rai maling jare Ojo ngaran-ngarani ngono. Aku ora lho, aku ora. Engko ndak kewalet. Ya ora, aja ngono to, Pak. Aja mbok kira guyon to, Pak. Tenan bener. Ngersake napa? Ngersake lagu napa? Mbok pilih warga masyarakat Watu Tumpuk Bapak Ibu. Podang kuning. Engkang ngersake podang kuning Ibu sinten nun sewu asmane? Pak Desarno Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Bude, lha sinten? Bude. Bude Nurjanah ngersake Tresno Sesideman. Podang kuning kok. Lah iya Tresno Sesideman ki terus bayangke manuk. Oh ngono. Manuke podang kuning. No. Oh alah. Bar kuwi terus anake sapa? Lah jenengan kok apal to klangenane piyai kene. Bar anake sapa terus ati kesiksa. Lagune sapa to kuwi? Wong Pertelon. Nggih, Ibu mengke ngersake podang kuning Nggih. gitu. Ngene diajeng. Nggih. Iki langsung wae. Oke. Gubuk Asmara Pak D. Pak D sinten?
Pak Desarno. Pak Desarno piyane? Nggih, podang kuning. Bude Nurjanah. Podang kuning. Terus Bude Sanem. Tresno Sesideman. Mbok De Bunga, Bude Ginah. Anake sapa? Ya, lae. Komplit. Wis kaya nyetel kaset tinggo. Alah. Mumpung ada gratisan. Gratis. Menawi dibonusi nggih mboten napa-napa, Pak. Aja ngono kuwi nek wis ikhlas ya ikhlas. Iya. Omong guyon. Umpama wae. Oh, nek sapa-apa ki nek ikhlas ya wis ikhlas. Nggih, iya. Rasa diumbal ambil. Nek diparingi ya ditampa, Pak. Oh, nggih. Ya no jenenge ikhlas. Dasar. Nek ra ikhlas ya rasa ditampani. Iya. Walat. Alah kaya-kaya to mongki. Wis nampa 200 ki mau. Iya. Suksenono, Cah. Rezeki anak soleh. Mangga, Mas. Ya gubuk asmara podang kuning. Ya. Mangga. Muda laras. Menika spesial kagem Bapak Ibu ingkang nembe lenggahan wilujeng lelenggahan kanthi sekeca nggih. Klenengane sapa, Jeng? Muda laras. Sotenge sapa? Ananda Multimedia. Sound systeme? Apa sound systeme? Oh, yes. PBB. Adik saya. MP86 boleh lah. Ora apal potong rokok. Urung TK ya. Ayo ya. Yen lipat aku kelingan kebekai biyen tak ketak ngeleren neng jaga kebak tulisan warna apa nanda isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak ngeh andem-andem tresno tanpa bantal tanpa klasa bata-bati keteman asmara gubuk kae nyimpen merti wiwit biyen ora bakal lali ayo gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti tekan dina catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergeleret ning gubuk asmara ya muda laras dasare efek panggung Hey! Allah owe ayo ya muda laras lagi iya Dolaras. luweh becik paten
mampu ngladeni salahmu mangka kowe bocah gunung alah nadyan bocah gunung kaduga hangrimpung jiwa raga kekaguran kehormatan memprong rubah karepinjong ya sak pupungkas podang kuning ya jeng Nggih. panyunanipun Bu De Nurjanah mau ya. Jo, piyaine gumujeng terus sajake kok lereno ing penggalih. Kerah aku mbiyen go ngompong bareng wis ompong guyu ae. Anu Pripun? apa sange marai teratapan? Wis ora apa-apa. Kenek nggo uni-uni. Anggap aja efek panggung. Kolaborasi. Ya. Urip ana kota gedhe kebeda tukane apa saisine kami apa wae nadyan sesiteman mas kita wujuke sesarengan muda laras gang bijilan ori Ananda Multimedia spesial kagem Ibu Nurjanah Podang Kuning Iki nang endi Katika? Watu Tumpuk Watu Tumpuk Ayo yo iya Adima laras. Ayo yo Ning omahe ora krasan kaluyuran anggole ising tak sayang mubang piteranganku goleki ora krasa esuk awan kanthi wengi nemen yen nganti liya kangen nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencak ngepang kekencanan tak lindik saka kademen sarwi ngoceh dheweke ngalih kencokan ayo yo tak sawang mbak aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku dadi wangelian yang si podang andundut ati kebranan remandang atiku sang saya dadang tak serenani sun pikat bulu tebendo sampun Ibu Nurjanah wong loro to Pak menika pamundutan saking Pak Polo nggih leriler Wabil khusus iki pangombyong besan. Diajeng Halo. mugi Pak Polo
pinaringan sehat. Ya. Panjang yuswa. Panaringan amanah. Ini pun ngemban tugas wonten ing Desa Kadipiro. Onje, amin. Mudah laras. Pun dongaaken malih benjang saged ngemban tugas wonten ing pemerintahan Kadipiro kaping 3. Amin. Lengahe bocahe teko ora nggawa apa-apa. Lah kok ora nggawa apa-apa ki piye? Ayo tak kendel kok. Hai. Ah. Mudas. Atiku lega kanca-kanca. Rembulane mumpung jembar galangane. Ya Semu wong manis aja wis mereka diwusada lara wuyung cedhak alungguhmu
aja ragu-ragu prasasat ketiban daru saiki wis ya ya dadi raja ngilangi rasa jamu ati lega wis ketemu modalaras wabil khusus Oke. Pak Polo Wabil khusus dateng Simbah Kakung, Simbah Pardi, ugi Simbah Putri Mbak Pur. Iki sedaya Sehat pangawian selalu pisan. nggih Mbah Kakung. Ayo Pak Tomo. Mas. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu aneh watu tumpuk kene gawang-gawang Hey. laleke masuk bal Aduh. monggo Pak Eno sing ambil legut-legut Aku bisa kali oh ning hatiku kaya sepisan ketemu. Hey. muga Gusti tansah jamarana dadi srana wusada raas mara Pripun? Pak D kuwi bareng ngrungokke Lah, nggih. adu wong ayu terus turu. Jenengane ditanggapne penyanyi ayu-ayu ngaten kok ya angler to, Pak? Pak. Alah, Angkel. jan tenan. Wah. Nuwun sewu niki kalih Bapak sinten Pripun Pak niki? Dejum? Oh, naten Pak nanggap Dejum Tomo ki niki. ya wis tau nanggap aku lho. Iya to. Nek gore Kyai Watu Tumpuk, Payi Tedunan, Payi Kadipira, terus Jumantara. Terus Oh, ngendi? wis hafal. Apal. Oh, langganan. Langganan rosok. Jinji. Mbak pilih mengke ngresake lagu, Nggih Pak Dejum sehat nggih. Budhe nderek kan iki? Ya, Oh Dek. iya di Budhe Jum. Mengke ngersake lagu napa, Pak? Saestu, Oh, nggih. mboten Sik, ngersakne. Oh, mengke dalu. Mas Adit nyanyi sik lho ya. Mengke dalu tindak mriki melih. Mboten asal sapa? Kula tunggu lho. Mau ini ijen ya, Mbak ya. Niki saking Nggih. mondokan tenan, Dik. Iya. Bos talah. Nang kuwi. Aduh-aduh. Oh, ndek Kok nyambut mondokan? gane ya nang perusahaanku kono. Wow, duwe perusahaan. Duwe no. Tenan apa ora? Ada padane MC tipis he. Hele. Modele kaya bandar dadu kok duwe perusahaan. Ya. Aku kan Aku